Mak, kawanan. Woi! Mangkat bro nih. Iya leh lali. Dek nani. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Apa udah maksud jerat-jerat itu? Lucune pol. Wis udah sinau pulang tuh. Sinau apa rek? Iki piye Resel? Kena kok mangane Pak Alves. Rasa ruwet ngono lho, nuron apa ya? Wis lari dari kelas yo. Oke sayang. Kayak gila nih biasa. Apa rek? Lu apa lho? Oke, gua mau sini. Boy. Baru apa tuh dak sudah aku? Loh, enggak kenang ya, Bang? Wes kok ono ngalah. Alah lah. Ayo. Yuk. Ada kak. Tinggal sini. Ibu nak tinggal sini. Apa gitu? Aku tidak pada juga pure. Lah, kura-kura aku nyamu elak kowe to. Iya, masa lagi ini aku mak balong kontak. Wes, ayo kowe melu aku wae tak jane dukun ben nilaimu apik lho. Tak ada deh, aku dulu cerita apa ya? Apa? Biar mata orang. Itu. Lapa werene? Lah nganu aku pengen warung iki nek mangkarung yang mampir nek tak menawan panganan gratis. Gratisan terus. Zin, melaku tak ada nih. Ayo kok. Sore dungu nangger kowe iki ape golek dukono? Ya aku main golek dukun. Kira-kira dukun siapa nen ya? Aku ki duwe kenalan Mbah Dukun nih, jenenge Mbah Satelit. Wingi to tanggaku to main ceret iki lho digorono mari iki. Widih. Saya aku ewekan aja lu. Wih, wong batu bare duwe WI biar. Ini ya wis le alamat le nang ngono. Biasa. Terus ya mau suwun infona. Ah, mesti aku. Ya. Ah, debel lah. Bon, boleh pura Bon. Lo, cepat kuat. Kuat. Salah lek-lelekan ae. Aku mindring Jan. Printing goblok. Kuwi kerasa kayak gawa. Apa lah sih Pak lawan gini. Itu kang nih to lele. Terus
Piye le? Bijimu ala? Nggih, Mbah. Lah kowe aja seneng wedokan kae. Nggih, Mbah. Kowe rene nggawa apa? Gawa malah, Mbah. Duh, malah apa? Malah petaka. Nggih, Mbah. Bentukan kok ngene mau wahna aku. Moh aku. Gelemku manuk. Manuk. Tubas, Mbah. Nyolong, wis kono ndang metu, tamuku akeh. Rasmi ya. Lah apa rene? Jaluk ayu le. Bentuk ame kok ngono njaluk ayu. Gak anak ayu lagi. Lah rene pel apa? Mesti jaluk yang. Ayolah jangan balik bunda manuk. Yo wis, kene tak kena sajen. Bumi gonjang-ganjing langit ora kobong. Lan apa wedi? Iwak teri mangan boyo. Lho, iwak teri rek mangan boyo. Lah, mbah, ora urusan, mobile aku. Nyoh le, gowo ning jembatan Londo, bolongan nomor 10. Nggih, Mbah. Geki wis rene. Santai ya, wi aja marahi kedodopan. Kok nang ngene ngono? Kok kene? Ya. Kowe guyu apa? Oh kan guyu le aku le. Lah sing guyu sapa le? Ngerti aku orang guyu le. Ya Allah apa kan? Endi? Gak ana apa-apa no. Kalau delok Gak ana apa-apa, Jon. ana yang mondong karo dundi nanti mau ya. Astagfirullah. Sitok arek strawberry lah, Bang. Tak ndeben bakongan buah kae. Akeh men yo. Ngasih telui. Ayo. Siji koyo sini pilih-pilih pun kae lho. Lah, kowe lapor ngetut aku gak ganggu kowe. Ayo gak setan. Aku ki ide dek mau ning kono ning setan tenan. Lah, sebule bongongan. Lah manukku pokok endi? Lah kuwi nak mbok katoki. Oh, bocah gending.